Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gusti Allah Rahmani kang welas asin dalem donya lan akhirat, arimi kang welas asin dalem akhirat baka kala ngendika sapa asal mangkat Imam alimu kang alim alam atu kang alimi Irfan Samsudin alam laku Samsudin pana bila ilmunya gelar pani Mamat rupane Mamatin alam asmane kiamat Ibnu Qasim kang detroni kai Qasim Syafi'i kang bangsa Syafi'i kang wadawa hum kang ratani ing sapa Allah Gusti Allah birahmati lan rahmat Allah warban wong kridane Allah amin mungkin badani panjenengan ing donga kula alhamdulillah sekaben puji iku la tetep Gusti Allah tabarukan krana ngala berkah di Fatihah kitab kelam saja kitab anaha krana sedulurlah iku kuli amrin kawitan saben perkara dibanding kang deni tengah bagus wati matu kulit doan dan pokoknya saben donga mujaban kang den jebadani wa akhiru dawal mukminin lan akhire dongane pira-pira mukmin bil jannatin dalem surga rupan dari sawab itu ganjaran amadum sesuk ingsun ing Allah an wafaka krana nyenton sapa Allah man ing wong arada ngarepe sapa man min ibadi saking arada ngarepaken sapa man Aroda kang ngarepaken sapa man ibadi saking pira-pira kelane Allah kita fakimar difahami dinin dalem agama ala wifki murati yang tasih ngajake perkara kang den kersakake Allah usali nyunake perkhidmatan sapa ingsun usali lan nyunake tuba rahmat takdim sapa ingsun wa usalli mulan yunakir keselamatan sapa ingsun ala abdulil halki entase luwih utamane malke Allah rupane Muhammadin alam asmane alam asmane kiamat Kyai Muhammad Sayyidul Mursalin kang dadi gustine rupane Muhammadin alam asmane Kyai Muhammad Kanjeng Nabi Muhammad rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad Sayyidul Mursalin kang dadi kesine pira-pira utusan alqail kang ngendika man utawi sapane wong iku yurid ngersake sapa Allah Gusti Allah bi kelawan man khairan ing bagusan yufaqiu mongko mamake sapa Allah ing man fitine dalem agama wa ala linase keluargane Kanjeng Nabi wasabi lan sahabat Kanjeng Nabi rupane mudata dikirina ing dalem rupane mudata dikirina ing dalem mangsani iling balani toko wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi wasabi lan sahabat Kanjeng Nabi rupane mudata dikirina ing dalem mangsane iling pira-pira kang iling wasahwil wafilina lan lalini pira-pira wong kang lali wa ba'dan lan dalam sakwise semalam dalas salat lan salam ada utawi iki perkara kang ba'dan lan dalam sakwise semalam dalas salam ada utawi iki perkara kang hadir dalam manane kiam sanes sabun kita fi ghayatul ittisran dalam kata ringkas wata dibilang bersiwa dengan kesapa insun yang ada kitab ala kitab yang tasya kitab alam sama kang tenaran takribi lan takrib yang dapat supaya manfaati iklan kita sebang tajung kang butuh menang tadi ina sang berbeda wong kang belajar li furu isyariati maring pira-pira pepange syariat wadin komo waliakunal lan supaya ono buat kitab kuslatan dadi lantaran lina jati maring semat ingsun madine dalam dunia kiamat wanafan lan manfaat libadi maring pira-pira kelana Allah al muslimina pira-pira kaum muslim inna usane Allah kusami ondat kang parek kusami ondat kang midangut doa ibadah ing dangan pira-pira kaulan Allah wa qaribun lan ondat kang parek mujibun kang ibadane laman tau sapane wong kok satune sapa Allah ing man laya ibu kosadaunya sapa Allah ing man laya ibu krana kosadau
qasadahu nejo sapa Allah ing man Iku qasadahu nejo sapa man ing Allah. iku qasadahu nejo sapa man ing Allah layaibu krana ora tuna sapa man wa idas lakan layahibu iku layaibu krana ora tuna sapa layahibu mongko ora tuna sapa man wa ida silakan dalam nalikon takon ing sira sapa ibadi kawula ingsun anisaipun Pak ini mongko sedune ingsun karepun datang barek waklam lan ngerti sapa sira ana sedune kelakon wijatu den telmu fibadun sel tapi dalam sebagian itulah tani kitab fi wayat litisari dalam salian badal kitab ta rotan dalam fi jaman fi amblam taklif lan aran takrib tasmiyatuhu apa? Tasmiyatuhu ngarani hadal kitab taratan dalam sui jambulan kitab ribik lawan aran takrib taratan dalam ambalan kang menabi koyat ihtisorin lawan aran kitab koyat ihtisor kali dalika mengkrono ara-ara ngono jasamatu iku samai tuhu ngarani sapa ingsun ngarani sapa ingsun ing kitab tak terus figoya pisar kalilalika mengko krana ara-ara mengkono jat semetuhu ngarani sapa ingsun ing hadal kitab semaini kelawan aran loro adu mau tawi salah sijine ismani kufal qarib bil mujibi aran satu qarib al mujib bisar abdulil asar al-fati takribin dalam menyarai rapir al-fati kitab takrib asalin tawi kaping pindo iku alqaul mutaru aran kitab alqaul mutar bisar goya tilitisarin dalam ngarang iki mutasar kolang ko sapa Fisari goya teliti sori sing jelas. Fisari goya teliti sori dalam nyarai kitab goya teliti sor kolang ngendika sapa asaisal imam kang dadi imam alimu kang alim rupanya betawi was tahun kuncar sapa betawi aidan ngalih biya bisujan kang lawan susah siap milati kang dadi agama watine lan agama watine teges agama amatu ke Ahmad ibnu Husain kang dadi putrane rupane Ahmadu kaya Ahmad rupane Ibnu Husain kang dadi putrane lanang kaya Husain rupane Ibnu Ahmad kang dadi putrane kaya Ahmad al-asbihani saka muga nyiram sapa Allah Gusti Allah sarahu sarane sapi barmatik lan sasane rahmat warban keridhaan waskan manggonake sapa Allah iman ala fardi waskanahu lan muga manggonake sapa Waskan muka nambais waskan muka Warban ridwan waskan muka manggonake sapa Allah insyaallah faradisil janane dalem luwih lur-lure A'la faradisil jinani dalem luwih lur-lure derajat pira-pira swarga A'la faradisil jinani ing luwih lur-lure derajat pira-pira swarga Bismillahirrahmanirrahim. Gusti Allah ramani kang ulah ing dalem donya akhirat lan kang ulah ing dalem neraka. Ada ngawiti sapa ingsun kitab ingsun rupane ada iku kitab Al-Qur'an kula utawi iku ismun aran dadi ketulis wajib wujud kang wajib wujud warman tawi rahman iku ablahu luwih banget iku ablahu banget minarahim dinimang lafat arahim alhamdulillah kabeh puji kula dadi kagungan Gusti Allah utawi alhamdulillah iku seneng alam Allah insyaallah taala al-mulur sapa Allah bil jamilkan bagus salah jadi dimensi atase ala jadi dimensi
ngaku ngata kang alat jihad dijamil kang bagus alat jadi tak dimentasi ara-ara ngagungake Rabbil alamin kang mangerani wong alam kabeh ai malikal alamin tegese ngratoni wong alam kabeh al bifatilam kan fatilam li anaha kron sedunia almin bahwa tapi lafat alamin kama kola kaya oleh engkau sebagai malikan memang malik iku semenjak sama osen kang tertentu dimana kong yakin lang dani akal paman lajam urut sama mufradun lantawi mufrade lafat alamin ko lafat alam bifatilam kan fatilam li anaha kron sedunia alam iku semenaran amun kang murambai lima maring perkara siwa ulai kang saliyane Allah wal jamta jama osen kang tertentu biman kelang wong ya kang dene wal jam utawi jamak osen kang tertentu iku khasun tertentu biman kelang wong ya kang dene akal sepaman wa ida asalam kum kebaring rubuk rahmatan rahmat tak disapa ing asalam kum kebaring rahmat tak disapa ing senak wasalallahin anukum muga tambah rahmat tak disapa Allah assalam lantawi assalamu wassalamu muga paring rahmat tak disapa Allah assalamualaikum muga paring merubah keselamatan sapa Allah alat sayyidina tasik Gusti kita kan mamatun kali Nabi Muhammad anabi kana di nabi wa tawil nabi bil hamzah wa tarkilin tanggal hamzah iku insan menungso iya kang den paring wahyu sapa ilahi insan bi syar'in kelan syarat yang kang nglakoni sapa insan bi syarat ka inulam yukmar lan senajan ora diperintah sapa insan ditabli kelan yang syarat fa in umira mangko lamun den perintah sapa insan ditabli kelan yang syarat ka nabi mangko iku aran nabi wa rasul ain malih makna dawe makna yang sing kang kulake sapa insan Insiu kang nyukulake sapa kesana aslata balani wal makna tawi makna iku insiu kang nyukulake sapa kesana aslata ing salawat wassalamu alaihi tasila Muhammad alaihi tasih lafat mengatasi kain Nabi Muhammad wa Muhammadun lan tawi lafat wa Muhammadun tawi Muhammad iku alaman kulun kang dipindah min ismul kulun saking ismul al mutafilin kan den tasdid bele wa nabi tawi nabi ku den badal in bisa kalau lafat Muhammad aw wa yana wa bayan alin tasawuf Muhammad alin tasawuf kane ngatasi kaula wargane kang nabi atau ing pira-pira kang suci wa tawi piye wa utawi ali utawi alih kama kala kaya oleh ngendika sapa asap Imam Syafi'i karibu pira-pira kerabat kang nabi akaribu pira-pira kerabat iku akaribu pira-pira kerabat kang nabi al mukminun pira-pira kang mukmin min bani Hasyim saking bani Hasyim wa bani Muthalibin wa banil Muthalibin lan Bani Muthalibin lan Bani Muthalib akilan den ucapake watarun milik inggil sapa Nawawi inahum ing sedune inahum sedune alihi apa inahum sedune alihi iku muslim saben muslim wala kalau nawa dansan wala kalau lan nawa dansan wala kalau lan menawa tahun sana urban ada irum petairum tajam dan alam min kaul saking dawe Allah taala al maulu sepuluh rupane wayu turun tadiro dawa wayu turun tadiro anane wayu turun nyucake sapa Allah ing sira kabeh tadiron kang nyucake temenan Allah sebatin kanjeng Nabi rupane jam usot ibn Nabi ku jamae lafaz ibn Nabi rupane jam usai bin Nabi ikut jam fatih sahabin Nabi jam usahibin Nabi iku jamae lafaz sahibin Nabi jam usahibin Nabi iku jamae
lafat sohibin nabi wa qaulahu tawi dawe wa qaulihi wa qauluhu wa qauluhu tawi dawe sunna rukana ajmain iku jamek inal fajamain tak kita nguku hakil li sahabati kan nabi semada li sahabatihi li sahabati maring sahabati lafat li sahabati maring lafat sahabatihi semada karo nuli nutur sapa al-sunif anahu satune kaya sunif asulun kang den suni fitas mas'ulun kang den suni tartib iku mas'ulun kang den suni fitas niku mutasrin dalem ngarang iki mutasar bikaulihi kelawan dawe yang seneng saalani nyuwun ing depan saalani nyuwun ing ingsun apa ba'dul asyiqai sebagian pura-pura kanca iku jam'u sadikin iku jamae lafaz sadikin wa qaulahu tawi jam'u sadikin iku jamae lafaz sadikin wa qaulahu tawi dawu sene rupana hidawu wa qauluhu lan tawi dawe sene rupane hidawu Allah taala dawu hidawu taala maknane hidawu ngreksa ing asdika sapa Allah taala mau luhur sapa Allah iku jumlah doayatun kang basa donga an akmala ing nyento ngarang sapa ingsun tasaran ing kita mutasar wa utawi mutasar iku ma barang kala kang titik apa lah dulu Fatimah wa kasurun ate apa maknane mah bisikin dalam fikih wa utawi fikih lugatan dalam lugat paham pastilan dalam istilah iku ilmu ngawarui bal akami lan pira-pira hukum asyariyati bangsa syariat al amaliyati kang bangsa jan lakoni al muktabasun kang den alap min al muktasabu kang den alap min adil latiha saking dalil pira-pira dalil akam atau siliyati kang bangsa perinci-perinci alam sabil imami atase mazhab wong kang dadi imam alam mazhabil imami hale ngatasi mazhab wong kang dadi imam al-a'dami kang ala mazhabil imami hale tetep ngatasi mazhab wong kang dadi imam al-a'dami kang agung al-mujtahidi kang nemeni nasiru sunati kang nulungi sunnah rasul wa dinilan agama rupane Abdullah alam kunyai Abdullah rupane Muhammadun alam asmani Kiai Muhammad ibni Idris kang dadi putrane Syekh Idris ibni Abbas kang dadi putrane Syekh Abbas ibni Utsman kang dadi putrane Syekh Utsman ibni Asyafi'i ibni Asyafi'i kang dadi putra lanange Syekh Syafi'in ibni Syafi'in kang dadi putra lanange Syekh Syafi' Asyafi'i kang bangsa mazhab Syafi'i ulida lan den lahirake Syafi'i dan lahirake Syafi'i biwujatan dalam tanah Gozah sana tahun sinan dalam tahun 50 wa mi'atan lan 100 wa matan sedo sebab Syafi'i rahmahu kelawan rahmate Allah rahmatullahi kelawan rahmate Allah taala rahmatullahi utawi rahmate Allah taala alim walur sapa Allah alaihi kang tetep ngatasi Asy-Syafi'i wa ridwanu alaihi ngatasi Syafi'i wa ridwanu iku tetep ngatasi Asy-Syafi'i wa ridwanu alaihi iku tetep ngatasi Asy-Syafi'i wa ridwanuhu lan keridane Allah yaumul jumati dalam dina Jumat salah Rajabain dalam akhir bulan Rajab sanata bain dalam tahun babat kami atunan 200 wa safal kami ataini lan 200 wa safal sifati sapa al-musannifu kisah mustasarun kita mutasari
musonef fi ausafin kan pira-pira sifat minha kang tetep setengah saking ausaf anahu utawi satune mutasar fi waya anahu Balani teko wawasofa. Wafasofal nyifati sapa al-musanifu kisanef mutasaron ing mutasarahu ing kita mutasare asyafi'iyu bi ausafin kan pira-pira sifat minha kang tetep kang ikut tetep setengah saking ausaf anahu utawi satune mutasar fi wayatil itisari dalam kata kering Itiswari fi target. wayatil itisari ing dalem fi iku fi ghayatil itisari ing dalem kitab ghayatil itisar wa niyatil jasin ta anahu setene mutasar fi anahu setene mutasar fi ghayat Balani teko minha. minha kang ikut tetep setengah saking ausaf anahu utawi setune mutasar fi ghayatil itisari dalem iku fi ghayatil itisari dalem kata ringkas wa niyatil jasilan kata ringkas wal ghayatun tawi lafat niya lan lafat goya wal niyatun tawi lafat niyaya iku mutaqaribani bebarakan wal niyatun tawi lafat wal ghayatu lan tawi lafat goya wal niyayatu wal niyayun tawi lafat niyaya iku Wal goyatu lan utawi lafat goyah wa nihayatu lan lafat nihayah. wal ghayatu lan utawi lafat goya wal niyayatu lan lafat nihaya iku mutaqariban bebarakan korane wakadalan koyo mengkono-kono al ghayatu wal nihayatu al itisaru utawi lafat Wakadha ye wakadalan iku koyo mengkono al ghayatu wal nihayatu al itisar utawi lafat itisar wal ijaz utawi lafat ijaz wa minhan lan iku tetep setengah saking ausaf anahu utawi satune mutasar iku yakrubu ngamang alal muta'allimat kang miwiti belajar di furu'il fikih maring alal muta'allimi alal muta'allimat wong kang miwiti belajar di furu'il alal muta'allimi atase wong kang belajar. alal muta'allimat wong kang belajar li furu'il fikih maring pira-pira pange fikih apa tersu terus mutasar wis lulu gampang alal muta'addi ing atas wong kang ngawiti belajar apa itu ngapalan mutasar aisydaru tegese majarake mutasar ala dori kolfin tese ya bone ati liman kedua wong ya gabung kang temen sapa Allah sapa kang temen sapa ingsun fi hifdi mutasar ya gabung kang temen sapa Allah fi hifdi mutasar ya gabung kang temen sapa ingsun fi Yargobu kang demen sapa man. Yargobu kang temen sapa man fi hifdi mutasar ing dalem ngapalan mutasar fi bikin oke hasalan nyuwun ingsun sapa badul sekais aidan halimale sapa badul sekais bukan pira-pira kanca an uksira nyinta ngakake ingsun fi dalem mutasar ai mutasar tegese mutasar minatasimati sang pira-pira panduman lek kami kedhe pira-pira hukum al-fiqhiyati kang basa fikih amin wa min hasril hisoli lan saking tetep pelanggaran pira-pira pekerti lan saking pelanggaran pira-pira pekerti aida badal hisoli tegese pelanggaran pira-pira pekerti al wajibat lan wajib al mundubati lan sunah Al wajibati wal wajibat al wajibati lan wajib wal mandubati al wajibati lan kang wajib al wajibati lan wajib al wajibati kang wajib wal mandubati lan sunah wa ghairi lan saliyane al wajibati wal mandubati wa
wa ghairi lan saliyane al wajibati wal mundati wa wajatu mongko nyebadani panjenengan wajatu mongko nyebadani sapa ingsun ing badul astika ila wali maring panjenengan badul astika bidalika dalam anamala ilahir tali bidalika ing dalem an akmala an uksira Fidalika ing dalem bidalika ing dalem an akmala wa an uksira Fidalika bidalika ing dalem mengkono an akmala wa an uksira taliban hale wakang nyupril sawab marang ganjar ran minallah sang Allah jasanale dadi bawalas ala tasnifi al mutasari ing dalem ngarang iki mutasar alat asnifi ladal mutaswari ala tasnifi al mutasari ing dalem ngatasé ngarang iki mutasar ragiban hale wakang nyupre ilallah maring Allah ragiban hale wakang demen ilallah maring Allah subhanahu mohon nyucake ingsun kelawan mohon nyucake temenan ing Gusti Allah taala halim maha lur sapa Allah fil iyanati dalem mitulungi min fadli saking anugerahane Allah ala tamami adal mutasarin ing atase nyempurnakake iki mutasar wa fitafi dalem oleh mitulungi lisawabi marang bener wa utawi sawab iku dilotoi pasawali buat anahu setune mutasar ta'ala anahu setune Allah ta'ala al-maulur sapa Allah alma ing atas perkara ya sakang sake sapa Allah yuruju tegese ngersake sapa Allah iku kadirin banget kuasane albaidun tegese kang kuasa abibatil kelan pira-pira ana Allah iku latifun dat kang lakase latifun dat kang lakase abirun tur kang swada bi awali badi klan pira-pira tingkai pira-pira kaulane Allah wal awalul lan tawi kang witan muktabah iku mutabasan kang den alap min kaulihi saking dawe Allah taala al-maulur sapa Allah rupane Allah latifun bi ibadi maknane Allah latifun bi ibadi rupane Allah latifun bi ibadi dawa Allah latifun bi ibadi maknane Allah tawi Allah iku latifun kang welas asih bi ibadi kang pira-pira kan Allah wasani lan tawi kang kapipitu min kaulihi saking dawe Allah taala al-maulur min kaulihi saking dawe Allah taala al-maulur wasani tawi kang kapipitu min kaulihi saking target iku min kaulihi saking dawe Allah taala al-maulur sapa Allah rupane wawal hablul dawuh wawal hakimul habir maknane tawi wawan tawi Allah al-hakimu kang iku al-hakimu kang wicaksana al-habir terkang waspada walatifun tawi lafat al-latif walabirun tawi lafat al-habir kusmane asma loro min asma wal habiru antawi lafat al-habir walatifun tawi lafat al-latif wal habirul tawi lafat al habir iku latifu lan tawi lafat latif wal khabirul lan lafat khabir latifun tawi lafat al latif wal habirun tawi lafat habir wal habirun tawi kate utawi wal habirun lan lafat habir iku ismane asma loro min asma'i saking tetep pira-pira asmane Allah taala min asma'ihi saking kang tetep saking min asma'i kang tetep saking pira-pira asmane Allah taala al-maulur sapa Allah wa maknal awali lan makna kang kawitan maknal awali lan makna kang kawitan wa maknal awali lan tawi makna kang kawitan al-alimu dat kang udaneni al-alimu dat kang udaneni bita iku al-alimu dat kang udaneni bitako ikil umuri lan lembut-lembuti pira-pira bakati wa ikil umuri bitako ikil umuri lan lembut-lembuti pira-pira bakati bitako ikil umuri lan lembut-lembuti pira-pira perkara muskilah dalan angel-angel umur wa
wa yutlaku lan den ucapake aidan halim malih wa yutlaku wa yutlaku lan den ucapake wa yutlaku lan den ucapake aidan wa halim yutlaku lan den gunakake apa wa yutlaku lan den gunakake apa awal aidan halim malih bi makna rafiq kalam makna welas bing kelawan ibad fa mangka utawi Allah taala al-mulur sapa Allah iku alimun dat kang mudanene bibadi lan pira-pira kaulane Allah wa bima wa diya wajiban pira-pira panggonane pira-pira kebutuhane ibad rafiqun bima wa di hawaijihim wa bima wa diya wajiban lan pira-pira panggonane pira-pira kaulane Allah rafiqun wa bima wa diya wa ijihim lan kelawan kelawan pira-pira panggonane pira-pira kaulane Allah rafiqun terkau bima wa di hawaijihim bima wadiya wajihim lan utawi lan kelawan pira-pira panggonane pira-pira kaulane Allah lan kelawan pira-pira panggonane pira-pira kebutuhane ibad wa bima wadiya wajihim lan kelan pira-pira panggonane pira-pira kebutuhane ibad rafiqun kang ulas bima lawan ibad wa makna san lan makna kang kami pindho iku ripun barek min maknal awalil lan makna kang kawitan wa iku lan den ucap min maknal awali saking makna kang kawitan ayu kolun lan den ucapake apa bartu saya dawa bartu saya manane bartu ora sapa ingsan saya siji abaru ora sapa ingsun abaru kang ora sapa ingsun ing sek fa nabi mongko iku nabi fa nabihi mongko fa ana mongko sedune ingsun bihi kelawan fa ana mongko sedune iku fa ana mongko sedune ingsun bihi kelawan fa ana mongko utawi ingsun bihi kelawan sek apa abirun banget warwe iku abirun banget warwe ai alimun tegese banget warwe palang sepal sanihu sunah rahimahum kang tetep melasi ing musonef sapa Allah rahimahu muga-muga tetep melasi ing musonef sapa Allah taala muga-muga melasi ing musonef rahimahu muga-muga melasi ing musonef sapa Allah taala al-mahulur sapa Allah. Qala asayu al-imamu al-alimu al-matu Samsudini Abu Abdillah Muhammad bin Qasim As-Safi'i Muhammadun ibnu Qasimin As-Safi'i tawadahu lahu birahmati waridwani aminah. Berkata yang menjadi imam yang alim sangat alim yakni Samsudin Abu Abdillah Muhammad bin Qasim bermasyarakat Syafi'i, mudah-mudahan Allah merahatan kuatanya dengan rahmatnya dan keridhaannya, semoga Allah mengabulkan doa kami. Alhamdulillah tabarukan bi fatihatil kitab li anai ibtida'u kulli amrin balin wa khatimatu kulli du'ain mujabin wa akhiru da'wal mu'minina fil jannati dari syawabi. Segala puji Allah karena mengharap berkah dengan Fatihah kitab Al-Quran, karena sesungguhnya segala puji milik Allah karena mengharap berkah dengan Fatihah kitab Al-Quran, karena sesungguhnya adalah permulaan setiap perkara dan akhir doa orang-orang mukmin. Setiap perkara
billahi tabrukan bi fatihatil kitabi li anna haib tidak kulli amrin bali khatimatu kulli ta'in ucapin wa akhir dawal mu'minina fil jannati dari sapi. Segala puji milik Allah karena berkat dengan Fatihah kitab Al-Quran, karena sungguhnya adalah permulaan setiap perkara yang bernilai baik dan pungkas doa yang diterima dan akhir doa orang mukmin di surga tempat pahala. Amma Tuhan fakom an wa fakom man arota min ibadihi litafaku fitini wa ala wifki muratihi. Saya memuji kepada Allah karena Allah memberi pemahaman dalam urus. Saya memuji kepada Allah karena Allah memberi pertolongan pada orang yang berkeinginan dari hamba-Nya hendak memahami dalam agama atas yang sesuai dengan kehendak Allah. Wa usalli wa sallim ala afdhalil khalqihi Muhammadin sayyidil mursalin al-qaili. Dan saya memohon rahmat takdim dan salam sejahtera tetap terlima kepada makhluknya yang paling istimewa, yaitu Nabi Muhammad, pemuka para rasul yang bersabda, man yurid Allahu bihi khairan faqihu fi man yurid Allahu bihi khairan man yurid Allahu bihi khairan faqihu fi dini wa ala alihi wa sahbihi mudada dikir kabirina wa sahbil ghafilina. Dan barang siapa yang dikehendaki Allah kepadanya, maka Allah memberi pemahaman dalam agama dan atas barang siapa dikehendaki Allah kepadanya, maka Allah memberi pemahaman dalam agama dan atas barang siapa berkehendak Allah kepadanya, maka Allah memberi pemahaman dalam mayuridillahu, barang siapa yang dikehendaki Allah kepadanya kebaikan, barang siapa yang dikehendaki Allah kepadanya kebaikan, maka Allah memberi pemahaman dalam agama dan atas keluarganya dan sahabatnya sepanjang masa zikir dan lupa orang-orang yang lupa kepada Allah. Wabatul dalam sawi semalam adalah salat salam ada utawi iki perkara. Wabatul dalam wabadu ada kitabun fi ghayatil itisari wa tadibi wa tadu ala kitabi ilmu sama bitakdibi. Dan setelah membaca semalam adalah salawat dan salam apa yang ada benar dalam perkataan yang sunnah adalah kitab yang dan bentuk yang sangat ringkas dan berisi tidak banyak kata saja maksudnya atas kitab yang dinamai dengan takrib. Dan tafi'ah bil mutajim minal mutadi'in la furu syari'ati wa dini walikuna selatan najati yamadini wa naf'an ibadi al-muslimina, agar dapat mengambil manfaat dengannya orang-orang yang beriman dari para pemula belajar pada cabang syariat dan agama, dan agar menjadi lantaran bagi keselamatanku di hari kiamat dan bermanfaat bagi hamba-hambanya yang muslim. Minausa untuk ibadi wa qanibun musibun paman qasadahu la yaibu idaslaka ibadi ini fa ini qaribun. Sesungguhnya Allah itu mendengar pada tamanya dan maha dekat lagi mengabulkan doa dan bersiapa berharap padanya, maka ia tidak bakal rugi. Dan ketika bertanya kepadaku hamba-hambaku tentang aku, maka sungguhnya aku sangat dekat. Wa'lam annahu jatuh fi batin adal kitabi fi ghairi batin tasmiyatu taratan bitakribi wa taratan bi ghairil intisari. Dan ketahuilah sesungguhnya ditemukan di beberapa redaksi kitab ini di selain khutbahnya, pemberian nama kitab ini sekali tempo dengan nama takrib dan dalam tempo yang lain dengan nama kitab Ghayatul Ikhtisar. Wa lidalika samaituhu bismaini ahduma fatul qaribul mujibi fi syari'il fati takribi. Maka karena itu saya menamainya dengan dua nama, salah satunya dengan nama Fathul Qarib al-Mujib dalam mengomentari redaksi kitab beberapa lafaz kitab at-takrib.
Asani al-qaulu mutaaruf syar'i wa yatlitsori. Dan yang kedua dinamakan dengan kitab Al-Qaulul Mu'tad dalam mencari redaksi kitab Ghayatul Ikhtisar. Qala Syari al-Imam Abu Thaibah Tairu aidan bi Abi Suja'in Syabil Mulati wa Dini Ahmadu ibnu Husaini ibnu Ahmad al-Asfiyani. Berkata saya menjadi imam yaitu Abu Thaib dan belar suka dengan julukan Abu Suja yang menjadi pelita ajaran yakni agama yaitu Kai Ahmad bin Husain bin Ahmad al-Asfiyani. Sakawlau sarahu sabi baramati waridwani wa askanahu ala faradisil janani. Ala faradisil Jinani. Semoga Allah memberi siraman pada makam beliau dengan tumpahan rahmat dan keridhaan dan semoga Allah menempatkannya pada derajat surga yang tertinggi. Bismillahirrahmanirrahim. Abtadi'u kitabi hada wa ulai ismun lidadi al-wajibil wujudi wa rahmanu ablahu minar rahimi. Segala puji Allah karena maha berkah dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Saya memulai menyusun kitabku ini dengan lafaz Allah itu nama yang bagi zat yang wajib adanya. Dalam lafaz ar-Rahman itu lebih mendalam maknanya daripada lafaz ar-Rahim. Alhamdulillah wa sana'u ala Allahi ta'ala bil jamila ala jati ta'dimi rabbil alamina ay malikil alamina. Segala puji Allah alhamdulillah telah pujian terhadap Allah Ta'ala dengan baik atas mengagungkan Tuhan seluruh alam, yakni yang merajai seluruh alam. Bi fathil lami wa huwa kama qala Ibnu Malikin isbu jam'ina hasan biman yadilu la jam'un wa mufraduhu alamun bi fathil lami li anna ismun amun lima syallahu wal jam'u syallahi wal jam'u khosun biman yakilu. Dengan fathahnya lam karena lafaz alamin seperti yang katakan Imam Malik, yaitu isim jamak yang khusus bagi yang berakal dan bukan jamak. Dan mufradnya lafaz alamin dengan fathah karena lafaz alamin dengan fathahnya lam karena dan mufradnya lafaz alamin dengan fathahnya lafaz alamin dan mufradnya lafaz alamin itu nama yang mencakup itu lafaz alamun itu nama yang mencakup pada semua makhluk selain Allah. Dan mufradnya lafaz alamin itu lafaz alamun. Wa mufraduhu dan mufradnya lafaz alamin dengan fathahnya. Dan mufradnya lafaz alamin itu lafaz alamun. Dan mufradnya lafaz alamin itu mufradnya lafaz alamun. Dan mufradnya lafaz alamin itu lafaz alamun. Dan mufradnya lafaz alamin itu lafaz alamun dengan fathahnya lam karena lafaz alamin itu nama yang mencakup semua makhluk selain Allah dan itu jamak yang khusus bagi orang yang berakal. Wassallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin nabi wa bil hamzi wa tarbihi insanun uhiya ilaihi bisyar'in ya'malu bihi wa in lam yu'mar bitablighi fa in umira bitablighi fa nabiyyun rasulun aidan. Dan semoga Allah melimpahkan rahmat dan keselamatan pada junjungan kita Nabi Muhammad yang menjadi nabi dengan Hamzah itu manusia diberi wahyu padanya dengan syariat yang bersifat amaliyah yang diberi wahyu kepadanya dengan syariat yang bersifat amaliyah yang diamalkan dengannya dan jika tidak diperintahkan untuk menyampaikannya maka itu nabi dan rasul juga. Memaknai juga salatu selama alaihi Muhammadun alaman mankulun
min min is min ismi maf'ulin al mudafil aini wa nabiyyu badalun Nabi wan nabiyyi badalun minha adfu bayan minhu au adfu bayanin alaihi wa ala alihi tairina. Dan makna qiyam sunnah membahayakan selawat dan salam dan pada Nabi Muhammad, dan lafaz Muhammad itu nama yang dilaku pada selain dan lafaz Muhammad itu nama yang dipindah dari isim maf'ul yang ditasdid dari fiilnya, dan lafaz Nabi itu badal dari lafaz Muhammad atau bayan di atas lafaz Muhammad dan atas keluarga Nabi yang suci. Dua kama qala Syafi'i yeah. atau bayan di atas Lanjut. Huwa kama qala Syafi'i hum kama qala Syafi'i qaribu al mu'minuna min bani Hasimin abani Muthalibin wa qila wa tarahu an-Nawawi innahum kullu muslimin. Mereka sebagaimana berkata Imam Syafi'i adalah kerabatnya beberapa mukmin dari Bani Hasyim dan Bani Muthalib, dan dikatakan Imam Nawawi memilih pendapat ini sungguhnya keluarga Nabi adalah seluruh orang muslim. Walau atairina mutazaun min qaulihi ta'ala wa yutahirukum tadhira wa ala sabati jam'u sahibin nabi wa qaulahu ajmaina takitun li sahabatihi. Dan kemungkinan perkataan yang sunnah itu lafaz ini didapat dari firman Allah Ta'ala dan wa yutahirukum tadhiran, dan Allah itu mensucikan kamu semua dengan sucinya. Dan atas sahabat Nabi itu jamaknya lafaz sahibin Nabi, dan atas sahabat Nabi itu lafaz sahabatihi itu jamaknya lafaz sahibin Nabi. Dan perkataan yang sunnah itu lafaz ajmain itu menguatkan lafaz li sahabatihi. Sumadakara al-musannifu annahu mas'ulun bitasnifi hadal mutasari biqaulihi salani ba'dul istiqai jam'u sadiqin. Kemudian Imam Nawawi Qiyam Sunnah berkata, sungguhnya Qiyam Sunnah diminta untuk mengarang kitab Mukhtasar ini, dan dengan perkataan Qiyam Sunnah meminta kepadaku supaya teman-teman itu lafaz asdiqa itu jamaknya lafaz sadiqin. Aqaulahu hafidhahumullahu ta'ala wa qaulihi hafidhahumullahu wa qauluhu hafidhahumullahu ta'ala jumlatun ayatun amala mutasaran huwa maqala lafduhu wa qasura ma'nahu fil fiqh. Dan perkataan yang sana itu lafaz hafidhahumullahu ta'ala, semoga Allah menjaga mereka semua. Itu jumlah doaiyah agar saya mengarang kitab Mukhtasar, yaitu kitab yang sedikit lafaznya dan banyak kandungannya dalam fikih. Huwa lugatan al-fahmu istilahan al-ilmu bil ahkami asariyati al-amaliyati al-muktasabu adilati atafsiliyati min adilatiha atafsiliyati. Dan fikih menurut bahasa itu paham, dan menurut istilah itu mengetahui dari beberapa hukum
menimbang beberapa hukum syariat yang bersifat amalia yang digali dari beberapa dalil hukum secara terperinci al-mazhabil imami al-adami al-mujtahidi Nasir Santi wa dini Abdullahi Muhammadun ibnu Idrisa ibnu Abbasa Ibni Idrisa Abbasa ibni Usmana ibni Syafi'in Syafi'iyu atas mazhab imam besar ahli ijtihad nolong sunnah Rasul dan agama, yaitu Abu Abdillah Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi' dan bermazhab Syafi'i. Ulida bi Huzata sanata sina wa mi'atin wa mata rahmatullahu ta'ala alaihi wa ridwanuhu yamal jum'ati salat jaba sanata arba'in wa mi'ataini. Dan Imam Syafi'i dilahirkan di tanah Gaza pada tahun 150 dan beliau wafat dengan rahmat Allah Ta'ala atas dan keridhoannya pada hari Jumat akhir bulan Rajab pada 204. Wa safan sunifu mutasaran fi asafin wa minha annahu fi ghayatil itisari wa niyatil jasi wal ghayatu wal niyatu mutaqarribani wa qada al-itisari wal jasu. Dan yang senang memberi ciri-ciri pada kitab unggulnya dengan beberapa memberi ciri-ciri pada kitab unggulnya dengan beberapa ciri, diantaranya kitabnya itu sangat ringkas sekali, dan lafaz ghayat dan nihayah dekat dan makna, demikian pula lafaz itisar dan lafaz ijaz. Wa minha annahu yaqrubu alam ta'limi li furu'il fiqhi darsuhu wa yasbulu alam mazhabil alal mubtadi'i ifduhu aistidaru ala dari qalbi liman ya babu fihi bi mutasarrif fil fiqhi. Dan sesungguhnya kitab mutasar itu mudah bagi pemula, bagi orang yang belajar pada cabang fikih dan mempelajarinya dan itu mudah bagi pemula menghafalkan kitab mutasar ini, yakni yang mudah jelas kepala bagi orang senang menghafalkan kitab mutasar ini dalam fikih. Asalani aidan ba'dul tiqai an uksira fihi ay mutasari min tasmatil akami al fiqhiyati wa min hasil soli aidabil isoli al wajibati wal mundubati wa ghairihima. Dan sebagai teman-teman meminta kepadaku juga agar saya memperbanyak kitab mutasar dari beberapa hukum bangsa fikih dan dari meringkas beberapa perkara yang wajib dan sunnah dan selain keduanya. Wajabtu ila su'alihi fi dzalika taliban lisawabi minallahi jajanala tasnifiha dan mutasari raghiban ilallahi subhanahu wa ta'ala. Maka saya mengabulkan atas permintaannya pada hal tersebut seraya berharap memperoleh pahala dari Allah Ta'ala sebagai balasan atas mengarang kitab mutasar ini, sambil orang yang cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala fil i'anati min fadli ala tamami al mutasari wa fi tawfiqil sawabi wa huwa lidul khata'i dan pertolongan dari anugerahnya atas menyempurnakan kitab mutasar ini
dan dalam pertolongan, dan benar itu antonim dari salah. Anahu ta'ala alama yasa'wa yuridu qadirun ay qadirun wa bi ibadi latifun khabirun bi awali badihi. Sungguhnya Allah Ta'ala itu atas apa yang dikehendakinya itu sangat kuasa terhadap hambanya, dan itu maha belas asih lagi mengetahui serta waspada dengan keadaan hambanya. Wal awalu muktabasun min qawlihi ta'ala Allahu latifun bi ibadi wasani min qawlihi ta'ala wa wal hamulafir al-latifu wal khabiru ismani min asma'ihi min asma'ihi ta'ala wa maknal awali al-alimu bidaqaiqil umuri. Dan yang pertama itu mengetahui dari diambil dari firman Allah Ta'ala Allahu latifun bi ibadihi, Allah itu maha belas asih terhadap hambanya. Dan yang kedua itu diambil dari firman Allah Ta'ala wa wal hamulafir, Allah itu zat yang maha bijaksana serta waspada dan latif dan khabir, dan dari itu dua nama dari nama-nama Allah Ta'ala. Wa maknal awali al-alimu bidaqaiqil umuri wa muskilatiha wa itlaqu aidan bi makna rafiqin bihim faulahu ta'ala al-imun bi ibadihi wa bima wadiya wajihim rafiqun bihim. Dan makna yang pertama itu mengetahui dari beberapa perkara lembut dan rumit, dan lafaz al-latif digunakan juga dengan makna belas terhadap umumnya. Maka Allah Ta'ala itu mengetahui terhadap umumnya, dan dengan tempat-tempat kebutuhan mereka itu belas asih terhadap umumnya. Wa makna sani qaribun min maknal awali wa yuqalu khabirun asai'a baru wa yuqalu khabartu asai'a ahbaru fan nabihi khabirun ay alimun qala al-musannifu rahimahullah ta'ala. Dan makna yang kedua itu dekat dari makna yang pertama, dan diucapkan saya mengetahui sesuatu maka saya mengetahui sesuatu itu. Perkataan yang sangat Musonef rahimahullah ta'ala berkata, wa alam al-Fatihah.